Allahumma sholli ala Muhammad. Lajengaken aose bab kaping 9. Dimana? Jalla Rabbuna, Maha Agung sapa pangeran kita sedaya. Gusti Allah Ta'ala Maha Agung. Ai yu'a bilahum. Saking yen to langgengake sapa Allah al abdu sapa kawulane dan kelawan kontan fajazihi mongko bales sapa Allahumma nasiyatan kelawan sumo ngeten Pak. Jadi terkadang Gusti Allah niku ngabulne permintaan panjenengan niku tanpa semoyo, langsung dek saknyep. Tapi terkadang Gusti Allah ngabulno permintaan jenengan niku kadang dikabulno ning donya, kadang dikabulno ning akhirat. Ya napa nggih, Pak? Gadah hajat, jelalah dek saknyep dikabulke. Aku pengen duit 100.000. Kerja sedina jelas oleh 100.000 utuh. Tapi terkadang gadah penyuwunan ning ora dikabul-kabulke. Sampai tekan mati urung dikabulke. Tapi jangan percados yakin mawon Pak, pasti dikabul tenan. Gusti Allah sifatur Rahman lan Jadi nek nalika dikabulne cepet karo Gusti Allah pun ngantos ujub riak sombong. Penyakit hati, rasa takabur. Tapi nek dene dikabulke kudu duwe rasa sabar. Jelas Pak nggih? Jadi segala permintaan Gusti Allah niku Gusti Allah pasti ngabulke. Kadang dikabulne ning alam donya, kadang dikabul ten akhirat. Nek dikabul ning donya berarti kula jenengan kudu waspada. Waspada pengengon ati. Aja nganti permintaan dikabul dirasa sombong ning jero ati. Tapi nek kok dereng dikabul jenengan yakin pasti dikabul ten akhirat. Berarti nalika ning donya kudu sabar. Kanten napa? Gusti Allah ngabulke ning sesuai kebutuhane panjenengan, bukan sesuai keinginan panjenengan. Paham Pak Kemri Mbak? Gusti Allah ngabulin sesuai kebutuhan, bukan sesuai keinginan. Contohnya pripun? Nek karepe menungso duwe duit akeh. Karepe menungso kerjane enteng duwite akeh. Karepe penake Pak nggih. Nggih. Ning Gusti Allah mesti ngabulin sesuai kebutuhane. Kerjane biasa-biasa bayarnya sedina 1 juta atau 10 juta sedina misalnya. Ning Gusti Allah supaya kebutuhane wong biasa-biasa masyarakat biasa ya 100.000, 150 cukup ngoten iki. Pergo dikabulno akeh, biasane imane lemah terus lali pangeran ngalih ibadah. Nek tasih dikabulke berarti Gusti Allah tak sayang panjenengan. Kadang diwewaake karo pangeran lali padahal niku kenikmatan setengah cobane kanggo menungsane. Tiang niku dicoba kalau nikmat, tiang niku kemutan pangeran. Iku berarti bagus tenanan kayak kenikmatan cilik. Tapi rata-rata nek dicoba kenikmatan akeh-akeh menungso lali. Gimana nggih Pak? Nalika hidup susah, jek sengsara, ngibadahi tenganan, salate tenan njaluk Gusti Allah. Mbasa diwahi penak bondo donya, derajate dhuwur lali. Lali. Berarti pangkat bondo donya derajat niku termasuk ujiane Gusti Allah. Nek kan pilih sugih napa pilih melarat, Pak? Kok lali to kudune milih cukup ngono lho masalah.
Nek kan pilih sugih napa pilih melarat, Pak? Nggih. Kok lali to, kudune milih cukup ngono lho, masalah. Oke, nek. Oh, kalau kemutarnya cukup malah. Kadang mongko diukeki sugih, kadang lali. Kakak kejadian mawon niku. Wah, dikeki bondo akeh. Derajate dhuwur wis senengane ning kafe lali wis kakar-kakar. Wis gak sobong lali. Basa jatuh bangkrut ra karo-karuan wis mborak-mborak katanya semodal madul lagi dremek-dremek Gus ngapunten kula sowan. Mbake bangkrut. Iya ngoten. Niku damel pelajaran kula jenengan, Pak. Ada pelajaran. Sedaya niku dikersakne Gusti Allah. Dikersakne pripun bangkrut tapi jek diparingi panjang umur supados kula jenengan balik malih ten Gusti Allah. Berarti bab niki ngertos Pak nggih. Gusti Allah kadang ngabulno permintaan jenengan ning donya, kadang dikabul ten akhirat. Nek dikabul ning donya aja pisan-pisan duwe rasa sombong. Tapi dikabul ten akhirat berarti kudu sabar. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau terus ke malih, sak malih. Kafa cukup min jazaizi. Pembalasannya saka Gusti Allah taala. Iyaha ing sira kabeh. Ala taat ing dalam taat marang Gusti Allah. Ar-radiyaka ing marang taat mau laha khali ahlan leh dadi ahline wong taat. Ya, Pak. Nek panjenengan iku ditakdir karo Gusti Allah misale jenengan gadah keinginan sesuatu hal ning jenengan yo isih taat karo Gusti Allah taala. Iku tandane napa? Dadi Gusti Allah tasik sayang dumateng panjenengan, tasik ridho saking tingkah lakune panjenengan. Jenengan diwehi sugih, diwenehi cukup, diwehi pangkat derajat dhuwur, ning Gusti Allah jek ridho, berarti panjenengan tasik eling karo Gusti Allah. Intine napa niki? Kok jenengan jek gelem nglakoni taat, berarti jenengan tasik oleh ridane Gusti Allah. Berarti manapane dijogo karo panjenengan. Lek enek tiyang ten derajate dhuwur diwehi bondoke kok lali, berarti Gusti Allah wis ora ridho. Mergo apa? Bisa jadi toko tingkah prilakune, bisa jadi saka ucapane. Ora baleni wau, cek song sorone ngisor niku bener tak marang pangeran. Basa wis dhuwur, derajate dhuwur bondone akeh lali. Berhubung lali malih Gusti Allah ora ridho. Gak ridho, tapi Gusti Allah cek seneng dikei bangkrut tapi diwehi panjang umur. Lah niku. Mamlo disyukuri Pak nggih. Jenengan diparingi awak sehat ngeten iki lho. Kesempatan iki lho. Niki kula jenengan diparingi kesempatan tak marang Gusti Allah taala. Jemaah legi jam 11 dalu ngene mulai ngeten iki jam 11 dalu mulai jam 11.30. Niki jenengan diparingi kanugrahan sing tanpa ternilai. Iso napa? Iso bareng-bareng taat zikir marang Gusti Allah. Mboten sedaya tiyang diparing kesempatan ngaten iki. Ya jelas saged meresapi. Nggih. Ngene iki penake wong turu jam 11 bengi ya. Kayak dikon zikir. Wis awake kesel. Lah tapi pripun? Ngene iki bentuk ketaatan kula jenengan. Supaya oleh napa oleh ridane Gusti. Bab sing kaping 17 iki jelasake nek jenengan dikek kesempatan cik iso tak iso sujud marang Gusti Allah taala berarti jenengan pun menang oleh ridane Gusti Allah. Disyukuri Pak. Disyukuri mawon. Kadang tiyang niku awake sehat, bondone cukup, kesempatane yo luang tapi ora dikek kesempatan tu sujud taat marang Gusti Allah jarang. Napane zaman akhir ngaten iki. Budane gede.
jarang. Napane zaman akhir ngaten iki. Budane gede. Sibuk mikir ekonomi, golek pangan, ning sekali kocar-kacir juga. Dipertahanke Pak nggih. Nek mboten undur saestu dipertahanke. Menjema lagi istighosah ngaten iki. Napa tanda bukti kula jenengan iso taat karo Gusti Allah niku ben oleh ridane Gusti Allah. Sapa ngerti kula jenengan nglakoni ngaten iki setengah rada ngantor, rada kesel niki dipaksa akhire timbul ikhlase. Akhir iso timbul tenang ning manah Gusti Allah ridho. Sapa ngerti perilaku taat ngaten iki dadi kula jenengan iso selamat yo selamat akhir. Mboten ngertos. Pokok selama niku nglakoni sae dipun lampahi mawon. Nek mboten udur dia di istighosah. Lanjut ke sabak malih cekak-cekak nih soal. Kafa cukup al-amilina kaduwene wong kang ahli amal. Jazaam balasan mau huwa mongko barang kang Fatihati ganti pambuka ala kulubi ing ngatasé sekabening amal mau fitoati ing dalam taat marang Gusti Allah Ta'ala. Ditugasaken malih Pak. Kok jenengan purun taat marang Gusti Allah sabar taat mbuh niku keadaane sengsara mbuh keadaane seneng gelem taat marang Gusti Allah. Gusti Allah bakal mbuka ati panjenengan, manah panjenengan dibuka piye? Wa malan wa bi ing utawi Gusti Allah mau muriduhum iku nekake alih ing atase amil wong amal saleh mau. Ala qulubihim bin wujudi ma'anna syatihi ing dalem ati sing ayem sing buka sapa hi ing marang Gusti Allah. Sing buka Gusti Allah dina dipari ati sing ayem tenang tentrem. Siji jenengan keadaan susah seneng iso tak karo Gusti Allah sujud marang Gusti Allah Ta'ala. Oleh ridhane Gusti Allah Ta'ala otomatis jenengan dibuka atine duwe rasa ayem tenang. Akhirnya pripun? Kenikmatane jenengan gadah ayem koyo ning jero ati iki depan karo pangeran. Iki ngalah-ngalahno kenikmatane swarga. Pak, jenengan kan milih misalnya jenengan milih swarga apa milih ketemu Gusti Allah? Tenane. Nggih, cah nom. Iya, kon milih swarga no, kenikmatan sing tiada tara dilane widodari no, apa wis cukup ketemu ning Gusti Allah kok. Wis Joko no. Lha Gusti. Angel ngene. Kudune tetep milih Gusti Allah Ta'ala. Mergo napa? Wong niku nek iso ketemu Gusti Allah pasti mlebu swarga. Syaratnya ketemu Gusti Allah kudu mlebu swarga. Masono bingung. Mergo nek milih Gusti Allah pasti mlebu swarga. Ora dijaluk swarga mesti katon. Kula nggih ngoten niku wonten donya niki ngoten. Gelem tak marang Gusti Allah Ta'ala, gelem taat, gelem sujud, mongko dibuka ati panjangan dadi rasa ayem tenang kaya disanding karo Gusti Allah. Niku termasuk surgane dunya. Nek ketemu kane ati iki isine Gusti Allah tenang ayem, iso doa panjenengan dikabulke. Mergo apa Gusti Allah cedhek marang panjenengan. Misalnya Mas Ono, ya Allah kalau pengen jodoh sing soleh hati nanti kabulke, mergo Gusti Allah cedhek nang jero atine. Lah carane piye? Ya mau taat marang Gusti Allah ben oleh ridane. Terkadang donga panjenengan niku suwi ora dikabulke. Ya Allah, kalau pengen kecukupan ya Allah, nyambut rekoso ya Allah. Cukup suwi gak nanti kabul-kabul di sengsara ngoten niku. Gusti Allah sejatine seneng Pak niku. Iku nandang tak kabul no misalnya Marsono kerja semua wempeng kok ya urung sugih-sugih jek rekoso iku nandang tak kabul nek mesti lali nggih
Lah iya. Lek ndak tak kabulke derajate dhuwur, duwite akeh, engko bojone ayu mesti. Lah iya. Lek ndak tak kabulke derajate dhuwur, duwite akeh, engko bojone ayu mesti lali karo Gusti Allah. Mamlo kon sabar. Berarti niku Gusti Allah kangen zikire panjenengan. Paham Pak nggih? Tetep dipertahanke tok marang Gusti Allah taala, muga Gusti Allah ridho akhir dibuka ati panjang gadah ati sing ayam tentrem. Kaya Gusti Allah nyanding ten atine panjenengan. Nek Gusti Allah njero ati ki teng ati ayam. Ya nek Gusti Allah nyandeng masyaallah bungas terkabulkan. Terkadang dikir lisane muni, ning atine ngrambang, pikirane ngrambang wonten. Salate kon kusuk urung iso, sami sedaya kusuke urung iso. Cek alisane muni, atine ngrambang, pikirane ngrambang. Lah niku pripun belajar terus. Belajar terus. Kaya diawasi karo pangeran, nek diawasi disanding karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi bab ngaji ing dalu menika nduduhke kanugrahane Gusti Allah, nek Gusti Allah bakal ngijabahi sedaya permintaane penjalane manungsa. Duka dikabulno ning donya, duka dikabulke teng akhirat. Nek dikabul ning donya aja duwe rasa sombong, terus taat dengan ketaate panjenengan dibuka hati panah panjenengan dadi rasa ayam seolah-olah disanding karo Gusti Allah. Tapi nek bijing dikabul ten akhirat pun ngantos putus asa ndonga, aja putus asa Mas. Terus ndonga terus kajak napa. Tapi diwahi rasa sabar. Dawe Gusti Allah, innallaha ma'as sabirin. Gusti Allah iki bersama sesandingan karo wong sing gelem sabar. Berarti wong sabar sangune napa? Wong sabar sangune apa? Wong sabar sangune kok duit itu. Wong sabar sangune yakin nek Gusti Allah nyanding ning jero ati. Berarti wong sabar intine sabar iku sangune Gusti Allah. Ngoten kok. Ora duit, kok duit. Wong duit akeh lali. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu pertanyaan, Pak? Cukup nggih. Ngajine santai mawon iki. Babak mantep nom ati, mantep nom manah nek Gusti Allah nyanding kula jenengan. Lah nek buktine ngeten iki. Gusti Allah ridho, jenengan tasik dikek kesempatan ngeten iki. Nek Gusti Allah gak ridho mesti sibuk penggawean dhewe, mesti Gusti Allah ora ridho. Mula disyukuri Pak. Disyukur banget. Anugerah niku sing tanpa ternilai jenengan saged sujud marang Gusti Allah iku anugerah luar biasa niku. Awake waras ra gelem sujud, awake lara kelingan pengen sujud, arep sujude ora sempurna. Lah kula jenengan iki sehat Pak nggih. Seger waras nggih. Nah niki masuk kanugrahane Gusti Allah disyukuri kanthi sujud zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan nggih? Ketik mawon ketik-ketik mugi-mugi enten guna manfaate. Mugi-mugi Gusti Allah ridho kula jenengan dados bejo donya bejo akhirat. Kula akhiri Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.